Ha nggih sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Wingi rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong ya an. Maksudnya? Biaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isinke aku kowe. Mboten ngomong tekok lho. Bahasane ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Aming Korea. Korea ya anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting apa? Sing terbanyak apa? Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tileki ngapa? Kok ngeden-ngeden kok nek metu lho. Kowe ki sinden kok jiji to kowe. Iya. Yo diaturake. Ya Tin, iki panyuwunan kowe kabeh. Ya ora syukune dadi artis sing ngono kuwi. Kudu tanggung jawab. Saiki mulai kudu belajar, ora mung belajar gujug asmara tok. Lali janjine podang kuning, podang ireng kabeh disinau. Ya. Supaya nek disuwuni pamirsa ora gawe kuciwaning para lenggah ya paning saya dhuwur uwite iki saya akeh ulere. Ha iya. Saya gedhe angine, saya gedhe angine. Iya. Ya pancen ngono kok ya, Mak. Ayo gubuk asmara. Nggih, Pak. Nah, langsung. Ya. Iki amplope akeh banget, arep jaluk ora? Isine. Isine tak kekke aku ora nek. Nek amplope moh. Ah ya sak isine aja kuwatir. Oh iki sing rada kandel ketoke sing saka Serpeng ki mau Din. Iki saka Serpeng. Oh alah 50 dilempit akeh banget. Ora kok 200 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Ya nyok. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis gubuk asmara nyok. Siap. Sakle ngecet. Heeh. Kok le ngecet? Ayo gubuke dicat sisan. Ya. Nuwun nggih, Pak. Kuwi kaya Nuwun nggih, Pak. Pak. Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Pak. Ya, wis ra apa-apa. Kok dengaren piye kabeh tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta ya tak kon ngukuti sinden-sinden ki, sawere kukuti. Iya. Ha nggih sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Wingi rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong ya an. Maksudnya? Ya kowe ya lomo, aku ya lomo. Nah, kowe lomo menehi lagu, aku lomo menehi saweran. Ya. Nggih, kudune ngenten niku nggih. Soale aku wis ternyata nampa saweran ki nek ora tak keke sinden-sinden ki cilaka no. Oh iya. Kok cilaka? Ya pokoke iki kesandung serimpet lakune iki ora penak. Wah. Terus aku manekung semedi. Ana swara dewa sing dumeling ning Karna. War ngono kuwi. Terus tak artekke oh berarti Dit Sawer sing marai nyandung ngrimpet. Mula tampanono ning nek kowe sesuk kuwi lemu nyanyi ora padha karo dhuwit saweran, ya tegese piye? Tegese kowe nampa saweran misalnya tekan 500 700. Ning lemu nyanyi ora apik, wah cilaka kuwi ngrekasake awakmu dhewe. Heeh. Kenging napa? Wah wis to, sandung serimpet wis to, percaya. Uripe ora tentrem. Ya. Karo bojo padu, heeh. Terus karo anak ra dipercaya, karo tangga teparo dirasani, wis pokoke sarwa ora kepenak. Ya. Nek kula mung sak derma nampani. Lah ya nyanyi sing apik mangkane. Disesuaikan ro kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong loro. Oh iya. Ben nek sandung bareng ngono. Wah, cocok. Ngono iki kerungkep ya kerungkep bareng. Ora. Lah piye? Lah kerungkep sik kowe kerungkep aku ora kerungkep. Lah kok Ane baul nek kerungkep kabeh. Lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe kerungkep, aku ngene. Oh. Nek kowe ngene, aku kerungkep. Pokoke kudu satundha sak bilik-bilik. Iya.
Ngono kudune. Ya. Nggih. Tak naik nggih. Pira? Lawi mau pira? Aku mau 400 Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa tak tampani ikhlas. Ning aku sandung srimpete sithik kowe oke. Iya. Lah kudune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang. Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kok kowe arep nyindan dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono. Ora to? Ayo ora. Disawer apa ya? Sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki. Ngono kuwi sah. Iya. Nggih, sah. Ning niku pun budget tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Ya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok masaku udah ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, men dari Jakarta kok. Kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, ki eneng ki anu panyunan saka Korea. Wah, iki kok iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresna, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh iya, Mbak Mita Ristiani, nggih. Yo. Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Yaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku kowe. Mboten ngomong tikok lho. Bahasane iso ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Aming Korea. Korea ya anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting apa? Sing terbang apa? Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tileki apa? Kok ngeden-ngeden nek metu lho. Kowe ki sinden kok jijik ta kowe. Sinden kok kaya petugas DPU ora. Awak jam. Wah. Aja kok kowe, wiyaga kowe tau kok tak udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon ayo gek mangkat. Ngusik. Oh lagi basa Korea aku ya. Lho iki ana pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh, juragane Dele. Heeh, engko dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak keke kon. Lho katut ndono 100 malen. Ana 50. 50. Heeh. Tinggi wong pira? Loro. Kula oleh Solikin. Selawi-selawi. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sakniki nang mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan nek pisan. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik ditek. Wah, pas lho nek ngawur pas gah aku. Biasane rak suarane tak dabling, mau ora didabling malah ora iso plus e. Rasa didabling. Oh iya nggih. Nggih, Pak, aku ngono. Ya. Ki ana pamundutan fragmen meneh sapa? Cinta. Mbak Ayu karo Mas Keswan. Napa fragmene napa nggih? Fragmene ya rumah tangga.